Mahardika tias ing kamardikan. Rahayu rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Inggih dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos humor inggih mawi ira-iraan. Lairipun kuda kasihan, kuda welasan. Dalang sarta pendapuk katindakan Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi. Pranoto Paklira katindakan Bapak Yoga Sakonco. Teknis dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lighting katindakan Dimas Ladu Aldiansah. Wontene pangrengga busana dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling gongso madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi pesinden katindakan Ibu Sri Murti Ningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakan Dimas Hadi Prayitno. Wontene wiraswara dipun tindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campur sari katindakan Dimas Ari Semprul, Raka Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Inggih dipun pangersani Raka Mas Gentong Kawa. Wontene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Keraton Mesir sorangan. Prabu Suryodana kaparagani Raka Mas Anom Suharyanto. Garwa Murtosiah katindakan Mas Menik Widyawati. Patih Surya Praja kaparagani Raka Mas Agus Plompong. Pangeran Pancasurya dipun paragani Dimas Beguk Wiyanto. Tumenggung Gunasanto kaparagani Raka Mas Andi Prastyo. Suryawati dipun paragani Mas Diah Maharani. Wontene para prajurit karamekaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Lebur Gongso.
Adipati Barat ketiga dipun paragani Adimas Eko Pranoto, Adipati Yudha Maruta katindahaken Adimas Bagus Suyanto, ewontene Adipati Yudapati katindahaken Adimas Bagong Sutrisno. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Desa Sukamulya. Ki Sogol dipun paragani dening Bapak Mogol. Jaya Susendor katindahaken dening Cak Sendor. Bojo kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Kuda kasihan katindahaken Adimas Abi Rojali. Iwontene kuda welasan katindahaken Adimas Rokim Sanjaya. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing dasar samudra. Prabu Raja Mina ing dalu menika katindahaken Bapak Begek Ari Warsito. Patih Lundaya Seta katindahaken Raka Mas Judek Prakoso. Senopati Blentik Ireng kaparagani Adimas Abdul Sutopo. Minowati katindahaken Mas Uut Sutriana. Wontene Minosari kaparagani Mas Tata Wulandari. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindahaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindahaken siji arum somplak kabeh antusi sowak indah kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo. Namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun, nuwun.
tan samar pamoreng Sliram. Nggih, aja nganti pisan-pisan ana salah sawiji punggawa negara ing Mesir sorangan keng wani njugarake nggonku meminta ana ing ngersaning Jawata. Lho kok wani-wanimu Guna Santo? Nyuwun pangapunten Sang Prabu. Menawi kula ninggalaken duga Trapsila kunjuk dumateng Sang Prabu. Ya. Kula tansah hangesti sabda pangandika dalem nalika semanten kula mboten dipun keparengaken munggah wonten ing sanggar pamujan njugaraken anggenipun Sang Prabu Mambang Semedi nanging kepiye menika wonten kawigatosan kok Sang Prabu. Banjur wigatine apa kok nganti wani-wanimu njugarake panjenengan? Nalika abdi dalem naliti prajurit kang sami tundukku kemit ya kula pinanggih kaliyan kadang Kanjeng Pangeran Pancasurya Yayi Pancasurya nggih banjur ing ujub badhe pinanggih dumateng Sang Prabu sampun boten kirang-kirang anggen ngecaos pemut dumateng Kanjeng Pangeran Pancasurya nanging boten saged kula pambeng kapeksa kula minggah wonten ing sanggar pamujan yen ora kena kapambeng ateges ana wigati kang bakal diaturake marang panjenengan ketingalipun kados ngaten yen kaya ngono mumpung panjenenganku mapan ing sanggar palanggatan mbok menawa kapribadian aturan kula ingkang suwun gini-gini ya
Basuki sowane ana ngersanipun Kakang, Yayi. Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan. Suwan kula mboten wonten rubeda menapa-menapa. Nanging mboten katalupen. Kula ngaturaken sembah pangap kula mugi konco. Ya. Wis tak tampa ora liwat puja pangestunipun Kakang kebatampan. Sanget ing pamundi mugi dadosaken jimat kula. Yayi Pancasuri. Inggih. Ana wigati apa nganti adreng niat pira kepengin ketemu lan pun Kakang, umpama iki kapribaden tiwas kebenaran pun Kakang mapan sanggar palanggatan. Nanging yen ngenani tata trempe negara, ayo bareng-bareng tak kanthi oleh pendopo negara Mesir Suraya. Matur sembah nuwun Kang Mas. Menika wigatos magepokan kalian wonten ing kraton Mesir sorangan. Kathahipun kawula wonten ing kraton Mesir sorangan. Adipati Pamancat menika sami Allah. Ngantos tigang rambahan panjenengan menika mboten nganakaken piswanan ageng wonten ing kraton Mesir sorangan. Malah kaporo panjenengan menika wonten sanggar ing pamujan. Sejatosipun wonten wigatos menapa, Kang? Pancen udakara wis ana telung paseban pun Kakang ora ngenakake. Paseban agung ing negara Mesir sorangan. Sengaja pun Kakang munggah ing sanggar palanggatan. Perlunipun Kakang nyuwun pituduh sanga ngersaning Jawata. Murih tentreming negara Mesir sorangan. Wis ndak rasakake. Udakara wis ana telung warsa. Saben-saben panjenenganku nganakake piswanan agung. Siji Mbaka, siji Hadipati Pamancat. Padha ngwalake saka pemerintahan negara Mesir sorangan. Banjur dosa lan luputipun Kakang apa? Nganti akehing para Adipati Pamancat padha ngwalake saka negara Mesir sorangan. Ngantos panjenengan menika minggah sanggar ing pamujan nyuwun pituduh perkawis saben mendak piswanan Hadi Pamancat menika ngwalaken pemerintahan wonten ing kraton Mesir sorangan. Pancen kaya Mas Prabu, kepi kula menika nate mireng alipun para Hadipati Pamancat ingkang ngwalaken pemerintahan wonten ing kraton Mesir sorangan. Coba yen pancen sliramu nate mireng ala ing para Hadipati Pamancat sing wis ora gelem sowan, kepiye coba? Menika wonten gandeng jenengipun kalian garwa panjenengan Kang Mbok Murtosiah. Kok bisa kaya ngono? Inggih. Perkawis Kang Mbok Murtosiah menika anggenipun bobot boten limprahipun tiyang bobot. Bobot kok ngantos 2 taun. Niku ora aneh. Lah ngantos Hadipati menika boten purun suwan wonten ngersa panjenengan. Menika ajrih yen mangkenipun kalembet dosanipun kalian Kang Mbok Murtosiah menika ingkang kula mireng. Nuwun sewu Sang Prabu Suryodana. Kula santa kuwi. Menawi dipun keparengaken kula badhe usul. Iya, kena. Coba. Nuwun sewu nggih. Mboten kula sabela kalian Kanjeng Pangeran Pancasurya mboten, nggih ugi mboten sabela panjenengan. Kula niki manggon sak tengah-tengahing adil. Coba aturmu kepiye? Pancen menawi kula gagas niku mboten sisip ngendikanipun Kanjeng Pangeran Pancasurya awit kathah wilanganipun Bupati Andan Dalem ajrih sowan wonten ing Mesir sorangan menika kuwatosaken kembet dumateng garwa panjenengan anggenipun mbobot menika mboten lumrah. Oh, lumrahipun wong meteng niku rak 9 sasi 10 dina. Lah niki kok 2 taun. Lah kabeh
wonten negari niku pikantuk siku dendaning Jawa Kang Mas. Mboten namung kula Santo kemawon ngertos. Coba yen ana kahanan kaya ngene. Panjenenganku mundhut ego lan pamrayogamu. Panjenenganku kudu kepiye? Nah, niku nek cara kula. Mboten kok ateges kula klincipi barang sing bapak mboten. Iya. Gumantung panjenengan abot kawula menapa abot garwa. Menawi panjenengan abot kawula, garwa panjenengan singkiraken. Oh. Menika leres apa ngaturipun Guna Santo Kang Mas. Yen panjenengan menika ratu. Ratu menika kedah saged ngayomi lan ngayemi para kawula wonten ing kedahipun wicaksana lan adil. Yen panjenengan aku abot garwa, ateges aku ngurbanake negara lan kawula. Yes. Yen aku abot negara lan kawula, kudu ngurbanake garwaku Murtasya. Murtasya garwa ing bagendak tresnane. Selawase dadi garwaku durung nate tumindak luput. Apa ya mentala? Ing atase Murtasya saiki wis mbobot pepasaning Jawata minangka calon putra ana ing negara Mesir Surakan. Nggih, kula ngertos Kang Mas. Kang Mbok Murtasya menika garwa ingkang panjenengan tresnani. Mestinipun panjenengan menika mboten tega lan mentala nyingkiraken Kang Mbok Murtasya. Menika negari lho Kang. Kok kelangan dom kemawon jlimet. Lek goleki apa meneh kok bakal kelangan bojo. Mesti abot. Lah bingung lek goleki. Mila kanthi menika kersanipun Sang Prabu Sayadaya wicaksana. Korbanaken wong panjenengan ratu mawon kok tembang tebu. Apa sing tembang tebu? Buang 1 dapat 1000. Ora perkara kuwi. Kendhak penggalih. Apa ya ana peranganing Punggawa negara utawa Kadang Sentana kang saguh nyingkirake Murtasya? Kamas, kepiye? Wonten. Sapa? Nggih panjenengan menika mboten sagah. Kula kadang panjenengan sagah nyingkirake Kang Mbok Murtasya kangge tentremipun wonten ing kraton Mesir Surakan. Nah, menawi Sang Prabu Sang Prabu Sayadaya utusan prajurit apa senopati nggih menawi saged dipun pitados menawi mboten reh ning kadang panjenengan sampun saguh sumaguh nyingkiraken ing garwa kedahipun dipun pitados. Yen pancen sliramu saguh nggih Mas. Kabeh entak pasrahke marang jeneng sira nanging welikipun Kakang. Menapa Kang Mas? Aja nganti cilik dedel agemane gedhe lecet kulit. Sedaya pangandika panjenengan mari kula estukaken. Kenyaten kula nyuwun pamit Kang Mas. Inggih. Kula santo. Dawuh. Rasaku. Iya yen Panca Surya nindakake yen ora. Mula aku ngersake. Awat-awat terus komburi mengko rewang-rewang ana. Oh ngaten. Kepareng Sang Prabu. Apa sing dikasake? Kondo pitakon ing sajroning batin. Ya, prajurit. Ki ana patih reksa praja atur ana. Kakang tak aturi lho. Kakang Surya Praja. Paring dawuh Sang Prabu. Sengaja panjenengan tak aturi rawuh ana ing sanggar Palanggatan. Wigatine bakal ndak ajak tetimbangan
perkara tentreming praja Mesir sorangan. Monggo Sinuhun Prabu. Katentrening praja Mesir sorangan menika saestu tanggal jawab kula. Kabrasta sumangga kapocok sumangga jangga kula sumarah menawi boten tentremipun praja ing Mesir sorangan. Ya. Ya kan. Apa bener negara Mesir sorangan geger okehing para adipati pamancat kengwalake saka pemerintahan Mesir sorangan. Kuwi jalaran kabeh padha wedi kasiku dening Jawata kalepetan dosane garwaku Murtasiyah. Bener apa ora? Kula kok mireng pangandika panjenengan menika nembe sepisan menika sih. Menawi bab para kadang adipati ingkang sawetawis mboten suwan menika mboten krana saking garwa nang dalem menika mboten tentrem praja lan swasana ing Mesir sorangan menika kula ingkang tanggal jawab. Kaya ngono. Kok panjenengan ngendika ingkang kados ngaten tuwuh raos pitaken jroning manah kula sing Merga mentas wae. Kadangku Pancasurya lan Temenggung Gunasanta teka ana ing papan kene mratiakake yen kok akeh para adipati pamancat kang ora sowan kuwi merga wedi kalepetan dosane garwaku Murtasiyah kang bobot ora lumrah. menika kala wau klentu Sinuhun Prabu. Kula aturi pitados dumateng kula. Menawi bab ingkang garwa anggenipun garbini sampun saketawis dal. Iya. Menika mboten kasiku wonten ngersanipun Gusti Nggelar Jagat mboten sampun kinudrat. Menawi benjang samulaipun nang jabang bayi ugi nglaraken pun nang jabang wetah sami kalian jalma menungsa lumrah. Yen kaya ngono ateges panjenenganku kurang wicaksana. Kirang anggenipun menggali, kula muto atiraken sanget. Menawi wonten tiyang-tiyang lan keluarga ing mangking ing damel pecahipun anggenipun keluargan panjenengan kaliyan garwa. Cobi kula atur menggali. Iya. Panguwas dalem wonten Mesir sorangan menika kathah ingkang kepengin ngayonaken. Pancen kaya Aja-aja mangke wonten tiyang. Paribasan dom sulping banyu mangke damel karikane praja wonten ing Mesir sorangan. aduh. Kang, matur nuwun. Matur nuwun. Rahayune. Sliramu ndak rawuhake umpama ora. Nanging wis kebacut panjenenganku utusan marang kadangku Pancasurya supaya nyingkirake Murtasiyah saka negara Mesir sorangan. Kingkiraken iki garwa sih. Iya. Kula kandiku Wis ngaten sih. mumpung durung adoh. Panjenenganku nyuwun. Tungkanen yen perlu suwunen jaken kondur ana Mesir sorangan. Lilah dalem iki kula suwun nyuwun tambahing pangestu sih. Tindak Kang. Sego ing diri kan. Ketapno kabeh titianmu saiki dina kuwi nderek aku. Wis tangan dawuh. Para tantomu. Saka makarya mesti sanjata lumaksana kita-kita. Tantiyo! Tantiyo!
Murtosia. Aku papan ning taman kok bradat kok papan ki ono sak tengah alas. Opo karepmu Yai? Ki menapa panjenengan kula bradat wonten sak tengahipun alas. Sedaya kala wau kula niku dipun utus kaliyan Kamas Prabu Suryodana. Garwaku. Inggih. Ingkang supados nyingkirake panjenengan saking keraton Mesir sorangan. Nyingkirake kalawan aku. Iya. Dosa lan uput apa Yai? Dosa lan kaluput panjenengan menika kathah. Kathahipun hati-hati pamancan. Ingkang boten purun suwan ana ing kraton Mesir sorangan. Sedaya kala wau panjenengan ingkang jalan. Kok bisa aku? Nggih. Anggen panjenengan bobot menika boten limrahipun tiyang bobot. Dados hati-hati monco negari menika ajrih yen mangkinipun kalembet dosa kalian panjenengan ngertos. Pancen saka pitung pun bobot ora lumrah dene manusa. Ya. Kabeh iki kersane Sang Hyang Widya. Yen pancen panjenengan menika sampun mangertosi panjenengan menungso kang mau petaka wonten ing kraton Mesir sorangan kula panjenengan kula terus sumingkir. Ora. Nanti besok kapan aku ora bakal ninggalake Mesir sorangan ya. Dados panjenengan menika boten purun sumingkir saking kraton Mesir sorangan. Ora bakal sumingkir. Yen panjenengan menika boten purun kula tega mentala rapi. Loro ya. Diukine kowe tegilan mentolo kalawan aku. Aku iki ono sedulurmu iki. Sing kudune kowe paring pengayoman kalawan aku ning nyatane ora. Kula welas dumateng panjenengan. Kula boten badhe welas. Atu napa? Panjenengan menika sinten? Panjenengan menika tiyang desa disengkake wonten ing kraton Mesir sorangan dados garwanipun Kang Mas Prabu Suryodana. Nanging nganti panjenengan menika bobot kula boten sarujuk yen nganti lairing punang jabang bayi kang lintir kawibawan ana ing kraton Mesir sorangan niki putra panjenengan. Iki ngono gedhe cilike kowe pamrih. Kowe pengen nguasani Mesir sorangan. Boten kula tutupi. Kula badhe bloko kaliyan panjenengan. Sedaya kala wau kula ingkang jalari hati-hati pat boten negari ora gemsulan kula ingkang jalari. Saya barang pangerteni. Opo kabeh karepak ora bakal ninggalake Mesir sorangan ya. Dadi kowe ora gelem sumingkir. Ora. Ora gelem sumingkir tenan. Ora. Apa kowe gelem mati? Apa kowe? Ayo. Kowe gelem mati. Sedana. Paten ono wae aku timbang padha loro koyo ngene. Mas kebenaran. Yen kowe kepengin mati, aku mah seneng. Mengkone aku bakal jadi ratu ana kraton Mesir sorangan. Serahkah kowe ya. Serahkah badanmu. Ya wis, yen pancen patimu gawe legane ati paten ono. Aku lilo legowo ya. Yen kowe ora gelem sumingkir, aku tega mentolo mateni kawan kowe. Murtosia mati. Ajengan apa panjenengan iku? Mateni Murtosia. Ampun dipateni dhisik mundak kenaan tok jero mangan krecek. Kok enak men. Yen Murtosia iki ora tak pateni. Ora enggak bakal dadi ratu ana kraton Mesir sorangan, ngerti? Ampun gruksa grusu tundone bakal kesuru alon-alon waton kelakon. Lho. Sewu lho nggih, sewu lho. Sasampunipun Sang Prabu Suryodana Ya, utusan dumateng panjenengan. Inggiraken dumateng Murtosia. Ndoro Ayu Mertosia niku 100%. Opo kuwi? Mboten percaya kalih panjenengan. Kang Mas Prabu Suryodana kae ora percaya kelawan aku. Mboten. Jur, Nyatanipun tasih utusan Patih Suryapraja. Lho, kan ngawat-ngawati. cilok. Malah ngirit prajurit
numpak gajah larang gajah Wayu Manggala lho. Ciloko. Bang, Iki ciloko. Yen nganti patih diutus Kang supaya ngawat-ngawat ya. Apa meneh? gajah larang niku Wahyu Manggala. Apa tenan? Ditumpaki kok kono tekan kene 40 juta. Wo. Lah kok wakeh temen. 40 juta tenan. Nek bon bile mok 15.000. 15.000. Nek kene 40 juta. sesuk nek sing numpaki aku ora mung 40 juta. Napa? 70 juta. Entut birut. Entut piro kowe kok entut piro aku iki lho. Kowe iki lho sapa? Wong tunggale Beldon tak adik birut. Milo, mang singir akan bawon. Ayo, keluar kawan. Ayo. Halo, Bro. Halo, Bro. Karemu apa? Ngono iku apa sik esuk ngene. CS aku ora CS karo. Awas itu jamu gak tak weki kowe. Aku ora butuh aku wong sugih. Ngopo? Yakin? Yakin? Sumpah. Aku ki patih aku wong sugih. Ngopo? Patih ketoprak mlete. Ora tek ngono. Donya anggere isih ana kaya rupamu iku ora batentem tak arep. Patih apa mangkat tukune lara ya mangkel wong. Guna santo jenengku. Jenengan iki lah napa mriki? Goleki darahku putri Murtosia. Lho. Napa manggoleki? Arep tak kondur ning Mesir sorangan. Elah pi. Mun mboten sah digoleki. Ndara Putri Mertosiah pun aduh. Kok kowe ngerti yen wis adoh? Alah, pun tekan trembes. Yen ngono sing nyingkirke kowe mau. Pancen mboten kula selaki. Tenane karepmu apa? Karepmu apa? Napa sebabipun kok ngluk geger wonten ing Mesir sorangan? Ya, Ndara Putri Mertosiah niku rak meteng. meteng. Iya. Besok lahir si ponang bayi mesti dadi ratu ana ing Mesir sorangan. Gandeng aku duwe jago, Kanjeng pengen Pancasarya kepengin dadi ratu, aku dadi patih. Kowe pengen dadi patih? Lek nomripatmu jerengen gobokmu utawa kupingmu. Patih kuwi aku. Alah kowe wis tuwa ndek bongkon. Lambemu lan meneh kowe gawe pawadan. Yen Ndayu Murtosiah kuwi jarene nggarbini kok semene 2 taun iki tau tumun kowe meteng 2 taun iki tau tumun. Gak. Lah kok kowe gawe ukara kaya ngono? Ndayu Murtosiah jarene meteng 2 taun iki karemu piye? Kuwi ra doro caraku. Demen aku dipatih. Ora ana sing milih kowe. Sing milih patih kowe sapa? Wah, penduduk. Penduduk ngendi? Tanjung. Nyawang kowe do sepet kabeh. Wah, semale. Napa? Sampeyan balik mawon. Ora iso. Balik. Ora iso. Ajune. Ayo, jule.